Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu nggih. Niki tasih wonten pamundutan monggo ingkang kula aturi jangkep matur sembah. Mugi saged jambe saya. Dudu sana dudu kadang yen mati aku melu kelangan biar abang sumawang gawe bimbang opo gelem tak urip bebarengan. Pambatan kadung keton mering saking gunung kula anake wong tani najan sira wong gunung inang-inung aku suke bocah maton najan sira wis dadi prawan tuwa aku sago macul nandur ora masalah mula maleng Kang Mas ampun citra kula benjang mun ngantos di sia-sia. Oh ya. Tutu sana tutu kadang yen mati aku melu kelangan banyak abang sembawang gawe bimbang opo gelem tajak urip bebarengan. Pambatan kadung keton mering oh ya kul saking gunung kula anake wong tani cocok iso macul bareng najan sira wong gunung inang-inung aku sago bocah bareng maton najan sira wis dadi prawan tuwa aku sago macul nandur
ngantos sia-sia. Matur sembah nuwun. Sami-sami mampir ya ke